Malaikat pamomong panglimbang 5 menit kapetik saka Injil Lukas bab 10 ayat 17 tekan ayat 24. Nadyan blegeri ora katon sacara imani wong Katolik banget caket karo titahing Allah kang sinebut malaikat pamomong utawa malaikat pangamping. Saben bengi wong Katolik padha ndonga mengkene. Malaikating Allah ingkang dados pamomong kawula sarta saking sih kadhar mandalem Gusti dipun pasrahi ngreksa kawula, kawula aturi madangi, njagi, ngampingi tuwin nuntun kawula. Dene sacara mligi para rama Bruder lan suster ndedonga Mazmur 91 kang antara liya unine mengkene. Rikala kowe milih Gusti minangka pangayomu lan Allah Maha Luhur minangka pikuwatmu, sangsara ora bakal nibani awakmu sarta bilai ora bakal nekani omahmu. Awit Allah Pangeran bakal ndhawuhi para malaikat dalem supaya rumeksa marang kowe ana ing sak lakumu. Kasile 70 murid ngemban ayan martakake kabar kabungan dalam Gusti Yesus menyang sadengah kutha. Manut pamawasku ora luput saka cawe-cawene malaikat pamomong. Kaya dene kang kaparatilake jroning Mazmur 91 ing cecala, jroning perutusan mau Gusti Yesus ngantekake para malaikat dalam kanggo momong lan ngreksa para murid. Awit Allah Pangeran bakal ndhawuhi para malaikat dalem supaya rumeksa marang kowe ana ing salakumu. Mula para murid ora amung kaayomi lan ngatasi sarusikune manungsa durjana utawa sarusiku titah liyane, ananging uga kasil ngatasi pangganggune demit-demit. Demit-demit padha teluk marang para murid. Antuk pelaporan mau Gusti Yesus kejaba mbombong nanging uga banjur ngajak para murid ngarahake panyawang lan atur panuwune marang karya dalem Allah yang Rama pangreksa swarga lan donya. Saka prastawa iki sawetara piwulang bisa kadudut. Sepisan, marga tresnasi dalem Gusti Allah ngreksa manungsa lantaran para malaikat pamomong. Ora katon, ora ateges, ora ono. Mula gelem ora gelem pendere dalam Gusti kudu percaya. Kapindo minangka titah kang tuhu tulus lan suci, malaikat pamomong ora bakal lirwa ayan ngamping-ngampingi manungsa. Mula ing kahanan apa wae prayoga padha mantep lan percaya mring karya para malaikat. Nadyan dhewe satemeni awake dhewe ora ijin. Katelu, minangka wujud atur panuwun prayoga sadurunge mapan ngaso ing wayah wengi kita aturke panuwun marang Gusti uga marang para malaikat. Marga cawe-cawene perjuangan lan para malaikat kang siningit awake dhewe slamet kalis ing bebaya lan sak pituruti. Para sutresna BLM Kinasih, anane malaikat pamomong nyadarake menawa Gusti Allah ora nate mendel mirsani kasangsayan lan botripoting manungsa ginasihi. Panjenengane tansah paring pitulung ing mangsa kang maton. Para malaikat tansah dadi pangamping kita nadyan ora padha kita sumurupi. Nulodo para malaikat awake dhewe tinimbalan dadi malaikat-malaikat kang peduli marang nangsipe pepodo. Kaya dene karya malaikat kang ora katon blegeri nanging nyoto tandang gawini, mengkono uga karya labo-labet kita ora kudu disumurupi, ora kudu dicongol-congolake, ora kudu dipamer-pamerake. Karben Gusti kang Maha Pirsa wae kang sumurup sarta paring pepulih. Saiki ayo padha munjuk. Kunjung asma dalem yang Rama, Sang Putra, tuwin yang Roh Suci. Amin.
Mulai katengalah ingkang dados pamomong kawulo, sarto saking sih kadar mandalem dipun pasrah ing kersa kawulo, kawulo aturi madangi, jagi, ngampingi, tuwin nuntun kawulo. Mugi nurno yang romo, yang putro, tuwin yang roh suci, katusing mulupuko, samnika sarto ing salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem yang romo, so yang putro, tuwin yang roh suci. Amin.